Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah pagi ini kita bisa ketemu lagi dengan kalian siswa Madrasah Aliyah kelas 10. Kita lanjutkan pelajaran kita. Sekarang adalah Al-Qaidah Al-Khamisah. Al-Qaidatus Sabi'ah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qaidatus Sabi'atu utawi kaidah kang kaping 7. Al-qada'u bi amrin jadidin. Al-qada'u utawi qada iku bi amrin jadidin kelawan perintah kang anyar. Di hadis Aisyah ta krana hadis Aisyah radhiyallahu anha, kunna ana sapa kita nukmaru, kita para wedok, kunna ana sapa kita maksaron nisa, nukmaru iku diperintah sapa kita bi qada'i shaumi kelawan ngodoni poso, wala nukmaru lan ora diperintah sapa kita bi qada'is sholati kelawan ngodho salat. Rawahul Bukhari. Wali anna qaulal qa'il li ghairi, lan krana sak temene pengucape wong sing ngucap li ghairihi maring liyane qail, if'al hadzal fi'la yaumal isnan, masalan if'al nglakonana sapa sira hadzal fi'la ing iki perbuatan, ing iki penggawean, yaumal isnaini ing dalem dina Senin, masalan upamane, la yatanawalu iku ora meliputi, ora mencakup, ora memperoleh apa qaulul qail utawa apa if'al hadzal fi'la yaumal isnin fi'lahu ing nglakoni hadzal fi'il fi ghairihi ing dalem liyane yaumil isnin. Jadi kalau ada perintah qadha, kalau ada qadha itu harus ada perintah baru. Kalau tidak ada perintah baru untuk melakukan apa yang ditinggalkan, maka itu tidak ada kewajiban qadha. Seperti meninggalkan sholat-sholat sunat, itu tidak ada perintah qadha. Kalau Anda terbiasa melakukan sholat sunat qobliyah ba'diyah, atau sholat tahajud atau sholat sunat duha atau yang lain-lain, pada suatu saat Anda meninggalkan, maka perintah qadhanya tidak ada. Tetapi para ulama masih menganjurkan untuk dilakukan walaupun qadhaan, supaya tidak menjadi kebiasaan meninggalkan sesuatu yang sudah menjadi yang sudah menjadi aurat, sudah menjadi wirid kita. Jadi sebaiknya begitu. Orang biasa puasa Senin dan Kamis misalnya, pada suatu saat Seninnya ditinggal, ya qadhaan. Itu yang baik begitu. Jadi perintah-perintah yang di situ tidak ada perintah qadha bila meninggalkan, maka kalau diqadha itu lebih baik daripada tidak diqadha. Untuk apa? Untuk menjaga jangan sampai lantas meninggalkan sesuatu kesunatan itu dianggap sebagai sesuatu yang biasa. Al-qaidatus saminatu utawi kaidah kang kaping 8. Al amrul muta'allaqu utawi perintah. Iki mati Pak Yusuf ya? Mboten, Pak. Eh? Emang ngoten, Pak. Anu niki lho. Lampu-lampu ini mati kabeh, gak apa-apa. Masuk lah. Jalan kok. Al amrul muta'allaqu utawi perintah kang digantungno alal ismi ing atase nama, yaqtadhi iku menuntut apa al amrul muta'allaq alal ismi al iqtisara ing ngalap cukup ala awwalihi ing atase permulaane al ismi. Al amru tai perintah al muta'allaqu kang digantungno alal ismi ing atase asma, ing atase aran, yaqtadhi iku menuntut utawa ya iku menuntut apa mu al amru al iktisara ing ngalap cukup ala awalihi ing atase permulaane al ismi. Wa makna hadhil qaidati utawi maknane iki kaidah iku idza ulika nalika digantungno al hukmu apa hukum ala maknan ing atase makna kulliyen kang kulli, lahu kang iku keduwe maknan kulli juz'iyatun utai pira-pira satuan mutabayinatun kang beda-beda. Beda fil uluwi ing dalem luhure utawa unggule wadana ati lan asore. Yaqtasiru mongko keringkes utawa yuqtasaru mongko diringkes apa yuqtasaru wae. Yuqtasaru mongko diringkes apa hukum, mongko diringkes apa dzalikal hukmu mengkono-mengkono hukum ala adnal maratibi ing atase luwe asore pira-pira tingkatan. Litahaqqukil musamma, dibetulkan tulisannya. Litahaqqukil musamma krana dadi jelase perkara kang diarani bidzalika kelawan mengkono-mengkono adnal maratib. Wa min amsilatiha lan iku setengah saking pira-pira contone kaidah saminah qauluhu utawi dawuhe Nabi sallallahu alaihi wasallam summarka hatta tatma'inna raki'an. Summarka mongko kari-kari ruku sapa sira hatta tatma'inna sehingga anteng sapa sira raki'an hale ruku. Rawahu nyritano ing hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari. Rawahu nyritano ing hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari. Fal amru mongko utawi perintah bitumakninati kelawan anteng yuktafa iku dialap cukup bi adna rutbatin. Yuktafa iku dialap cukup apa al amru bi adna rutbatin kelawan luweh asore tingkatan, luweh rendahe tingkatan sehat kang safihi ing dalem adna rutbah at-tumaknina tu apa tumaknina. Wa min halan iku setengah saking amsilah lau wajaba utawi lamun wajib alaina ing atase kita itku raqabatin apa merdekakno budak. Wa qtasorna lan ngalap cukup sapa kita alama ing atase perkara yusamma kang diarani apa ma raqabatan ing budak ajza'a mongko nyukupi apa iqtisar utawa ma yusamma raqabatan. Wa ing kana lan senajan ana apa ma yusamma raqabatan adnar riqabi iku luwe asore pira-pira budak. Wala yajibu lan ora wajib alaina ing atase kita an na'tika apa yen to bebasna sapa kita, yen to merdekakna sapa kita raqabatan ing budak bi alfi dinarin kang kelawan rega 1000 dinar. Lakin la yakhfa, tetapi ne ora samar. Lakin la yakhfa, tetapi ne ora samar. Annal ikhtiyata apa sak temene ngati-ati, al akhdhu iku berpegangan bi akhiril ismi kelawan pungkasane aran, ai bi adna rutbatin tegese kelawan luwih tinggine, luwih dukure tingkatan minhu saking al ismi. Bismillahirrahmanirrahim. Kaidah yang ke-8, al-amrul muta'allaq alal ismi yaqtadil iqtisar ala awali. Suatu perintah yang digantungkan atas nama, atas suatu nama, maka yaqtadil iqtisar ala awali. Cukup dikerjakan pada tingkat yang terendah dari nama itu. Jadi suatu perintah yang digantungkan pada nama, di mana nama ini memiliki satuan banyak dan berbeda, maka cukup dilakukan pada tingkatan yang terendah daripada satuan itu. Ini contohnya, wa min amsilatiha qauluhu sallallahu alaihi wasallam tsummarka hatta tatma'inna raki'an. Dalam satu hadis Nabi dinyatakan sumarka hatta tatma'inna raki'an, kemudian rukuklah kamu sampai kamu tenang di dalam rukuk. Nah, tenang di dalam rukuk ini ukurannya bagaimana? Rukuk kita tahu, yang namanya rukuk itu membungkukkan punggung kita selurus dengan kepala. Jadi tidak boleh agak ndangak atau kurang atau lebih dalam menunduk, tidak boleh. Nah, ketika punggung kita sudah rata dengan kepala kita, kemudian kita diperintahkan hatta tatma'inna raki'an, sing anteng. Lah ukurannya anteng iku sak pira di dalam rukuk itu? Ukurannya anteng dalam rukuk ini adalah sekedar membaca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Satu. Sekedar itu. Jadi kalau kita baca, kita mulai setelah seluruh anggota rukuk kita berada pada posisi yang benar, punggung kita sudah rata, tangan kita sudah menyentuh apa itu namanya lutut. Ini berarti mulai tumakninah, sejak itu terhitung mulai tumakninah dengan membaca subhana rabbiyal azimi wa bihamdih satu kali. Nah, ini yang dimaksud ya yuktafa yuktaso yukta yukta yaktadul iktisar ala awali, menuntut untuk dicukupkan pada tingkatan yang terendah. Bagaimana kalau lebih kita membaca doa-doa dalam rukuk? Tidak apa-apa. Sunatnya sampai tiga. Ya, sunatnya sampai tiga. Demikian pula hal-hal yang lain seperti kita membasuh muka dalam wudu. Satu kali cukup kalau memang sudah bisa rata. Bagaimana kalau diulang tiga kali? Hukumnya kan sunat tiga kali itu. Makanya yaqtadil iqtisar ala awalih, cukup dilakukan pada tingkat yang terendah dari tingkatan nama itu. Contoh lain, seseorang pemalam yajid fatahriru raqabatin mu'minah, ya. Kewajiban kita memerdekakan seorang budak yang mukmin. Budak yang bagaimana? Yang mukmin. Jadi yang menjadi ukuran bukan budak yang mahal harganya, tidak, tapi yang mukmin. Walaupun harganya murah, kalau mukmin cukup. Walaupun harganya mahal, tapi tidak mukmin, tidak cukup. Maka di sini bila suatu nama itu memiliki tingkatan di dalam keutamaannya, maka cukup dikerjakan yang paling rendah, cukup sudah. Lebih baik, lah ini makanya di bawah di akhir kalimat disebutkan walakin la yakhfa annal ikhtiyat al akhdhu bi akhiril ismi ay bi ala rutbatin minhu. Yang terbaik adalah kita ambil tingkatan yang yang tertinggi. Al-qaidatu tasi'atu utawi kaidah ke-9 iku al-amru ba'dan nahyi yufidul ibahata. Al-amru utawi perintah ba'dan nahyi hale ing dalem sakwise larangan iku yufidu maedai apa al-amru ba'dan nahyi al-ibahata ing menang. Litabaduril ibahati krono gampange difaham hukum menang. Litabaduril ibahati krono gampange difaham hukum menang ila zihni maring ati fi zalika ing dalem mengkono-mengkono ing dalem mengkono al-amru ba'dan nahyi. Li ghalabati istimalihi krono akeh penggunaane al-amru ba'dan nahyi. Keliru. Li ghalabati istimalihi krono akeh penggunaane amar. Meneh li ghalabati istimalihi krono akeh penggunaane amar fiha ing dalem ibahah hina idzin ay hina il ba'dan nahyi. Saya ulang, litabaduril ibahati al-amru ba'dan nahyi yufidul ibaha utawi perintah hale ing dalem sakwise larangan iku yufidu maidai apa an-nahyu ay apa al-amru al-ibahata ing wenang. Litabaduril ibahati krana gampang difahami hukum ibahah, hukum menang. Ila dhihni maring ati fi dzalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono al-amru ba'dan nahi. Li ghalabati istimalihi krana akeh penggunaane amar fiha ing dalem ibahah khina idzin ay khina il ba'dan nahi nalika mengkono-mengkono ba'dan nahi. At-tabaduru utawi tabadur alamatul haqiqatu, hakikat iku tanda-tanda kepastian. Wa min amsilati halan iku setengah saking contone al-amru ba'dan nahyi yufidul ibaha. Kok wa min amsilati halan iku contone wa min utai setengah saking contone kaidah at-tasi'ah. Qauluhu ta'ala iku dawe utawi dawe Allah ta'ala wa idza halaltum fastadu. Wa idza halaltum lan nalikane wis halal sapa sira kabeh fastadu mongko berburu sapa sira kabeh. Al-Maidah al-ayat al-surat al-khamisah min al-ayat tsaniyah. Surat Maidah surat kelima ayat kedua. Ba'da qaulihi sallallahu alaihi wasallam ing dalem ba'da qaulihi ta'ala ing dalem dawuh Allah ta'ala uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla 'alaikum ghairu muhillis sayd wa antum hurum. Wa idza halaltum fastadu. Uhillat dihalalna lakum kedue sira kabeh bahimatul an'ami apa gegermetane raja kaya, pira-pira raja kaya ilama kejaba perkara yutla kang diwacana apa ma alaikum ing atase sira kabeh ghaira muhillis sayti hale ora ngalalna berburu wa antum hale utai sira kabeh iku hurumun pira-pira wong sing ihram. Al-Maidah as-surat al-khamisah min al-ayatil ula. Wa qauluhu lan dawe Nabi sallallahu alaihi wasallam kuntu ana sapa ingsun iku nahaitu nyegah sapa ingsun kum ing sira kabeh an-nuhumil adhahi saking pira-pira daging kurban fauqa salasin ing dalem punjul telung dina min ajli dafati krana arah persediaan atau simpenan. Fakulu mongko mangana sapa sira kabeh minha saking luhumil adhahi. Wadakhiru lan nyimpena sapa sira kabeh rawahu Tirmidzi. Kaidah berikutnya al-qaidatu tasi'ah al-amru ba'da nahyi yufidul ibahah. Suatu perintah yang keluar setelah larangan, maka perintah itu menunjukkan hukumnya adalah wenang. Jadi suatu perintah yang keluar setelah larangan, maka hukumnya wenang. Kenapa? Sebab itu hukum yang paling mudah difaham. Wong asale dilarang kok saiki diolah ya. Sing paling mudah difaham ya wenang. Sehingga kalau ada hadis misalnya kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur, saya telah melarang kalian ziarah kubur. Kemudian dicabut oleh Nabi ala fazuruha, ingat berziarah kuburlah kamu sekalian. Maka asalnya dilarang, diperintah, kemudian diperintah, maka hukum yang paling mudah difaham adalah bahwa dicabutnya larangan berarti perkara itu menjadi halal, menjadi boleh setelah larangan itu dicabut. Contoh yang lain, la idza halaltum fastadu. Ketika kamu sudah lepas dari ihram, maka berburulah. Wa idza halaltum fastadu. Ayat sebelumnya uhillat lakum uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaikum ghairu muhillis saidi wa antum hurum. Dihalalkan bagi kamu sekalian bahimatul an'am illa ma yutla alaikum ghairu muhillis said, adalah raja kaya atau binatang-binatang dihalalkan yang halal ya. Illa ma yutla alaikum, kecuali apa yang telah dibacakan atas kamu sekalian, ghairu muhillis saidi, dengan tidak menghalalkan berburu, wa antum hurum, ketika kalian berikhram. Ayat ini melarang ketika sedang berikhram tidak boleh berburu. Ya. Uhillat lakum, tapi boleh makan, berburu tidak boleh. Orang yang sedang ikhram dilarang berburu. Tapi ini makan boleh. Ya, makan sesuatu yang sudah diburu oleh orang lain, bukan dia yang memburu. Jadi illa ma yutla alaikum ghairu muhillis saidi wa antum hurum, kecuali yang diharamkan atas kamu sekalian. Ya, tidak boleh memang, walaupun tidak dalam keadaan ihram diharamkan. Kemudian kalau dalam keadaan ihram yang dihalalkan ya selain apa yang diburu itu tadi. Wa idza halaltum fastadu, kalau sudah halal, kamu sudah bertahalul, maka berburulah. Ketika dalam waktu ihram tidak boleh berburu. Contoh lain, kuntu nahaitukum an luhumil adhahi fawqa salasin min ajli tafa. Saya telah melarang kalian menyimpan daging kurban lebih 3 hari. Saya melarang kalian menyimpan daging kurban lebih 3 hari. Ini di zaman Rasul. Kondisi masyarakat masih belum banyak yang tidak mampu, sehingga perlu mendapatkan tambahan makanan, tambahan gizi lewat makan daging-daging kurban itu. Min ajli dafa, tidak boleh. Tetapi fakulu minha waddakhiru. Nabi kemudian mencabut larangan itu. Nah, dengan dicabutnya larangan ini berarti menandakan bahwa boleh orang menyimpan daging kurban setelah itu, walaupun berhari-hari, ya, walaupun berhari-hari, walaupun berhari-hari boleh, dan itu hukumnya halal. Bisa Pak SPI. An-nahyu luwa al-mabhatsu tsani fin nahyi. Utawi pembahasan kang kedua iku fin nahyi ing dalem nahi. An-nahyu tainahi lughatan ing dalem bahasa al-man'u iku nyegah atau ngelarang. Jadi an-nahyu artinya larangan. Wa minhu lan iku saking an-nahyu bimaknal man'i utawa an-nahyu lughatan Summiya diarani al aqlu apa akal nuhyatan ing nuhyah. Jadi nuhyah la ayatin, nang Quran ada kalimat la ayain fi dzalika la ayatil liulin nuha. Nuha itu jamaknya nuhyah. Jamak dari kata nuhyah. Kenapa akal disebut dengan nuhyah? Li'annahu krana sak temne akal yamna'u iku nyegah apa akal sahibahu ing wong sing duweni akal anil wuqu'i saking tumiba fiha ing dalem an-nahyu. Keliru ya. Anil wuqu'i saking tumiba fima ing dalem perkara yukhalifus shawaba kang nulayani apa ma'as shawaba ing kebenaran. Wa syar'an lan ing dalem syarak talabut tarki iku ninggal, iku tuntutan meninggalkan sesuatu. Talabut tarki iku tuntutan ninggal sesuatu minal a'la saking wong kang luwih dhukur derajate ilal adna maring wong kang luwih asor. Wa fihi lan iku ing dalem nahi qawaidu utawi pira-pira kaidah. Jadi nahi dan amar itu sama-sama mengandung makna tuntutan. Bedanya kalau nahi yang dituntut adalah meninggalkan sesuatu, kalau amar yang dituntut adalah mengerjakan sesuatu itu. Terus kemarin kita terangkan ada amar bimakna doa, bimakna iltimas, bimakna tolabul fi'li, maka dalam nahi juga begitu. Ada nahi bimakna tolabul man'i, tolabul tarki, ada yang nahi bimakna istilah, ada nahi bimakna doa. Wa fihi lan iku ing dalem nahi qawaidu utawi pira-pira kaidah. Al qaidatul ula utai kaidah kang pertama iku al aslu fin nahyi lit tahrim. Al aslu utai asale hukum fin nahyi ing dalem nahi kulit tahrimi nuduhno haram. Li annal akla krana sak temene akal yafhamu iku ngerti apa akal al hatma minas sighatil mujarrada anil qarinah. Al hatma ing kepastian minas sighatil mujarradati saking segot saking bentuk kalimat al mujarradati kang disepekno anil qarinati saking tanda. Wadzalika utawi mengkono-mengkono fahmul akli ya dulu iku nuduhno apa fahmul apa dzalik alal haqiqati ing atase kepastian utawa ing atase makna kang sak benere. Wa inna salafalan sak temene ulama salaf, ulama kuno yastadilluna iku padha gawe dalil sapa as-salaf bisighatin nahyi kelawan sighat nahi al mujarradati kang disepekno anil qara ini saking pira-pira tanda ala tahrimi syai'in ngatasi harame sesuatu. Jadi al-aslu fin nahyi lit tahrim, kalau al-aslu fil amri lil wujub, maka lawannya amar adalah nahi, berarti lawannya wajib adalah haram. Al-aslu fin nahyi lit tahrim. Hukum dasar nahi adalah haram. Apa alasannya? Li'annal aqla yafhamul hatma minas sighatil mujarrada anil qara'in. Akal bisa mengerti secara pasti terhadap hukum tahrim dari segot-segot kata atau dari bentuk kata yang memang menunjukkan arti larangan. Jadi setiap kata yang menunjukkan arti larangan maka di situ mengandung suatu kewajiban untuk ditinggalkan. Wa syar'an menurut syarak talabut tarki minal ala ilal adna. Namanya nahi adalah tuntutan meninggalkan sesuatu dari yang lebih tinggi kepada yang lebih rendah. Tadi sudah saya sebutkan. Berarti nahi lawan amar. Kalau amar ada talabul fi'li, maka dalam nahi talabut tarki. Minal a'la ilal adna, dalam amar ada, dalam nahi ada. Juga kalau demikian berarti dalam amar nahi ada juga minal mutamasilan dari orang yang sama derajatnya yang disebut Perintah dari sesama? Tuh, apa itu namanya? Amrun iltimas ya. Disebut iltimas. Sampai di sini wallahu alam bissawab. Kemudian tugas kamu bagaimana kemarin belum ada yang setor sampai sekarang. Ya, besok waktunya masuk setor di bawah itu. Tugas-tugas yang sudah sampai sudah diberikan. Ini juga demikian, kamu apa itu namanya? Terjemahkan, buat terjemahan daripada pelajaran kali ini. Terima kasih wallahu alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa anfa'na. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa anfa'na wa anfa'na ma 'allamtana wa anfa'na bi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.